berapi. Aku grogi. Dipatih jenenge Sastra Gembok. Aku Sastra Gembok. Ora karo kaya patih lho, ora sembrono bebas. Oh, baru mongso ngati. Mergo ngobarabir saiki saya suwe saya rame. Wong-wong monco pating tungsung banyu mili tanpa mandeg rino anggo. Para sing nonton endahing bumi ngobarabir ana sing bisnis mergo ngobarabir diaset Gunung Sewu cacahe. Gunung sing ana ing ngobarabir. Sastra Gembok. Nggih. Kula sampun ngiburaken dron. Kula nggih ngeto. Dadi athok-athok. Sangkem. Kalau wingi sampun kula entuk. Jumlahe sakniki dadi 1003. Lah kok iso dadi 1003? Tambah gunung saelengku. Saelengku. Gunung Barabir iki mung enek 1000 cacahe lho, sembrono. Lah niki jatane valid lho. Walang niki saya hitung-hitungan ora. Mboten pantek. Nggih. Mulane niku nggih. Kula lak nggih jiwa bisnis kula meronta-ronta nek jenenge gunung niku asete rada lowo nggih. Tambah 53. Lah niki ngeten. Ceritane lak kula niku napa berhubungan bisnis kalih nika lho Raden Gembleng Rombeng saking negari lato-lato niku lho. Kula nak pun menjalin bisnis dangu nika piyambake butuh gunung. Apa yo? Aktose ditipukur jadi didamel resok. Dingge napa androk napa. Oh, sembrono. Niku teng Ndara Raden Kaleng Rombeng. Dipun jenengan cocok. Mengke sini bulan. Apa itu? Baru kok? Anda nakal. Raden Gembleng ngapancen iki mesum kok. Wah, aku nek ngono kuwi. Ini gunung apa? Enggak tahu sih. Apa? Gunung apa? Pokoknya dari udara itu kelihatan seperti gunung. Saya tahu gunung apa. Yang penting mau dijual ini kalau mau ya satu gunung berapa lah gitu. Dan yang penting bisa buat beli rokok. Tenori hijau aja. Gimana? Normal saja. Ini uang papa saya yang melimpah. Kemarin baru dapat sambutan proyek. Oh masih ini kalau nggak dicuci nih kelihatan kotor lagi. Hasil korup itu harus segera dicuci biar bersih. Makanya saya belikan dulu nggak apa-apa lah. Kali-kali lah. Oke, saya harus menunggu siapa lalu. Itu tanda tangannya nanti saksi dan sebagainya siapa yang ngurus. Oh kalau itu udah untuk urusan birokrasi biar saya ngatasi pokoknya beres. Yang penting nanti ya kalau dibilang harganya kita lewat WA aja nggak apa-apa. Nanti untuk pembayarnya lewat transfer juga nggak apa-apa. Yang penting ini deal ya. Berapa? Butuhnya gunung berapa? 4, 5, 6. Itu jualnya berapa? Kita burung nggak? Kita burung. Kalau mau bulan 3 saya
beli semua. Oke, 3 lah. Ya. Itu harga berapa? Tentukan saja nanti saya berhubungnya. Oh, kalau nggak salah. Berapa, Bos? Berapa, Bos? Harga satu gunung berapa? Wih, ngomong itu kurang terus itu kalau masyarakat tahu baik. Oh. Oh, 1 miliar. Mau 1 miliar. Satu gunung 1 miliar. Berarti 3 miliar. Oke? Oke, siap takut. Nanti saya transfer uangnya ya, oke? Oh iya ya, makasih. Beres, Bos. Beres. Bagus, Bos. Ora rugi pate sastra pancen kita penanggung kok. Pinter. Kula ingin sowan. Uye. Ternyata ya. Betul sekali. Padahal sastra gebuk sing percaya banget. Kalau kan lama kan lama. Saya teman minum. Ini uang sudah saya transfer ke Sastra Gebuk ya. Dan bisa dikondisikan. Oke. Untuk saksi-saksinya sampai surat-surat tangannya juga diurus ya. Pokoknya wis beres. Kowe kali delok gununge kuwi tak gawe apa gununge arep tak nggo gawe resort ora apa arep di gunung ketek tau gawe ora apa wis pokoke mau Boleh dicek sendiri. Loh. Lah kok gunung sampah kaya ngene to? Lah kuwi iki piye to? Mosok gunung sampah didol karo aku. Bro, kira ngerti ya? Jebule gunung mana kok tambah 53, jebule sing 53 gunung sampah iki, Bos. Habis di atas matre ya. Ayo kudu tuku no arep sampah. oh ini nggak bisa dibuat on the rock ini Bisa dibuat ambil plastik. wah ini aku dicurangi bisa ini saya batalkan ini dicurangi lagi ngono kuwi no ceritane Loh, Mak. Lah terus mosok Raden Gembreng Rombeng yo gelem nuku sampah plastik. lho kok terus kepiye ceritane sing cetha saking pintere si Sastra Gebuk gunung woh mau gunung sampah mergo wis ndadekake Kaya dene sing maune gunung-gunung ing ngobarake wi kebak kupu, terus saiki dadi kebak ari. Wangi kaya paku. Saiki dengan kaya batrang. Terus piye? Kedadiane ngobar-abir ya, Mak. Apa saiki ngobar-abir ya isih gemah ro pipa laut sinami, Mak? ayo mbok saiki kabare jare nandur kacang isine tikus tandur kelmawuh kethek wis empuh saiki nandur rado gagas lingkungane sing bubrah gunung Apik-apik do didoli diecer gone pupuk. Mula saiki, Nduk, ayu. Nek jeneng wong arep sadar karo lingkungan, arep peduli karo lingkungan. Ora kudu dadi pejabat sing sugih duit kaya Raden Gembreng Rombeng nukoni gunung sampah. Wong cilik rakyat jelata ya kena. Nek ora sadar karo lingkungan ya ora kudu tumindak sing terus gedhe. Ora kudu terus bawa bego garui sampah.
proses dadi listrik apa dadi apa ora kudu tekan kono sik. Sing penting laku. Ayo diwangi kanca-kanca jeruk ngomong kae. Ngerti plastik enek pantai sithik, siji loro didruwi. Sing penting konsisten. Ora rogo-rogo blarak. Saiki mangkat sesuk minggu kaya dialangi goblok. Pokoke pamit kono karo kanca-kanca Magelang. Muga-muga selalu merindukan kowe. Pak dipanjul kepelang cawet. Menawi badhe langsung mugi pinanggih slamet. Isine niku lah mugi dadi wangsul pinanggih slamet. Kok sae kok Mas. Anjo enek kulit manis. Opat janur tuwa 1000 opat nyuwun ngapura. Rahayu